Iki sore-sore ngendahi pari. Terus karo juragane sawah iki. Terus nyekel tebu wae to. Buka giling. Buka giling, Bro. Yo ngene iki lho. Ayo. Yo tebune sak mene-mene iki lho. Lakok nih kok. Wis anu ngelak Yo sak. giling. Lho, carane lho mang tebu iki lho. Juragane. Buka sik. Aja langsung ae. Ayo. Ngono carane. Juragane buka tebu lho. Kayak kowe ngoncek tebu ngono rasane apa njero lho? Legi. Legi apa? Urung ngerti rasane ya? Rong tau ngrasane tebu kari. Nape, Bro? Nah iya. Kayak bakul dia mambengi kan nape ngasihan, Bro? Nah iya. Abang iki. Nape ngasihan? Ora diabang wae. Nah iya. Ora dicoba, Bro, ya abangnya abang asli. Alami, Bro. Iya, abange. Iya. Ya bakul cemue ya, Bro. Manis-manis sithik. Wes legine jan. Rasane sih buka. Dibuka. Lah iya. Rasane sih. Wis sore-sore ngendangi pari gak pari. Sok panen. Ya ini nyuci pesik tak tebu. Wis. Piye jane mangan carane piye? Oh ngono. Terus sih. Kerap iki, Bro. Uang kok. Sik ceklek engko. Bro, sik. Blak. Sik rasane piye? Legi ra? Keloloten niku. Mantap, Bro. Legi ta? Manis. Gampang kok. Yes. Ora, Bro. Sapa sing pengen tebu kene ndang mlumpuk. Ih, mumpung tebu mlumpuk ning kene. Tapi engko mbuh bengi sok nguyuh-nguyuh nang. Nek menyerot. Sot. Ya apa ya?